imam niku sing bijaksana melihat kondisi atau keadaannya makmum. Kadang yang delok masjid iku ditujukan wong ora, wong masjid wong nggih kampung opo-opone kan ngerti imam niku. Oh Pak kae biasane iki ya petak cacat. Subhanallah azim ping 11. Tapi nek masjid sing dujukan misalnya terminal itu niku pinggir-pinggir dosan kan mau kata sing macem-macem ora iso di ngerteni keadaan kondisinya, sing kesusu, ana sing keringingan, ana sing asam urat ya, macem-macem niku sing saya sing bijaksana. Jadi diambil tengah-tengahnya, mboten sing terlalu cepet, mboten terlalu suwi. Sajengipun membaca tasbih saat sujud niki nggih sami sing ideale 3 kali, minimal 1 kali. Mboten maca nggih mboten napa-napa soalnya niku sunah hayat. Terus disunahkan paling banyak 11 kali. Lah, sujud itu termasuk rukun tawil. Rukun tawil rukun sing panjang. Bahkan disunahkan malih teng waktu rukuk niku sing suwi banget. Niki baik secara syariat maupun secara medis. Ketika secara medis niku kan nek bagian sing suwi ning dhuwur niku sirah niku kan ketika sujud dijadikan anggota sing paling rendah. Dan niku darah segarung niku malih. Akhirnya bisa memperlancar peredaran darah. Dangu nek kurbat-kurbat ya ora. Karena efeknya secara medis. Secara syar'i dikatakan bahwa sujud niku keadaan atau posisi di mana orang niku paling ide karo pangeran. Teng setunggal hadis dikatakan ngeten, aqrabu ma yakunu al-'abdu min rabbi wa huwa sajidun. Keadaan atau kondisi terdekatnya seorang hamba dengan Tuhannya adalah ketika dia sedang sujud. Ini tengah hadis. Terus fa'aksiru ad-du'a, maka perbanyaklah doa ketika sujud. Ini riwayat Muslim. Makanya sakit sujudnya sing suwi, betul ya? Sujudnya sing suwi. Sing suwi biasanya malah takbir. Nggih, sujudnya coba takbir Allahu Akbar. Habis sujudnya bet. Takbir niku rukun qasir. Nggih. Rukun pendek. Nek didawakno makruh. Ngene. Teng fikih takbir niku bukan rukun tauhid, tapi sujud rukun tauhid. Sami kali Jumat niku. Jumat salate niku kalih khotbah niku kudune sing suwi niku salat sanes khotbah. Khotbah lho. Nek khotbah niku sing saya malah ora suwi. Nek salat niku sing saya sing suwi. Lah niki hadis. Tapi ana ora nek awake dhewe kan khotbah sak jamu salate. 5 menit ya. Akhirnya khotbah bar lagi datang kok soalnya dia tujuannya ora khotbah, tujuannya sholat Jumat. Jadi sing saya itu khotbah mboten dangu-dangu, salate sing rada dangu. Mboten sami kalih takbir niki mboten dangu. Oleh ulama takbir niku dikatakan rukun qasir, rukun sing pendek, artinya oga apik disuwek-suwekno. Kenapa? Takbir niku tempate niat. Niat iku ora ana sing suwi. Jenengan niat tandur niku kalih tandure suwi pundi, Bu? Sesuk tandur itu kan sak sendadi to nggih. Tapi tandure iso sampe beduk awit esuk nggih. Lah niku ngoten lho. Niat salat, niate ora enek sing suwi. Niate wong jenenge krentek ati, sak sendadi. Sing suwi niku pelaksanaane. Qasdu syai'in muqtaronan bi fi'li, nyengojo nglakoni suwi-wiji bareng karo pekerjaannya. Tujuan atau kesengajaan atau krentek ati ka ono sing suwi. Mosok aku niat arep sholat kan mboten ya. Oh niku bahasa hati. Bahasa hati niku tanpa huruf, tanpa kata. Lah niku, tapi saged dimengerti qasdu kesengajaan. Lah niku mesti cepet hati. Sing suwi itu kan ketika dilafadzkan, ketika dilisankan. Nah niku nek gak dilisankan cepet wong dikrentek akar ngising remangan. Niku kan cepet to. Enake suwi niku krono liwat lisan niku to. Lisan niku krono butuh huruf. Aku arep mangan. Kan butuh berapa detik niku? Tapi nek ngerti kan tanpa itu, wis karep dadi kabeh. Lah salat niku niat kan teng ati, teng lisan niku sunah. Bahkan ketika takbir niku lisane ora maca nawa itu atau usolli. Namun maca
Akbar, maka Allahu Akbar takbir niki takbiratul ihram mboten disunahno suwi-suwi. Malah kleru mungkin suwi-suwi. Tapi nek sujud disunahno suwi karena tempat atau keadaan hamba paling dekat dengan pengiran Allah. Selanjutnya meletakkan kedua tangan di atas paha saat duduk tasyahud, duduk istirahat atau duduk antar sujud dengan membeber jemarinya. Jadi nek lenggah pas bar sujud di antara dua sujud niku atau duduk istirahat. Nah, duduk istirahat niku di apa dibeber ya aku gegem. Oh niku. Terus menggenggamkan jemari tangan kanan selain jari telunjuk ketika duduk tasyahud. Pas duduk tasyahud awal ataupun akhir nih kok, tangan sing kiwa jari ini niku dibeber, dilenggakkan. Jari tangan kanan niku digenggam sak liyane jari telunjuk ngeten. Jadi ngegem kabeh sak liyane niku. Dipundeli sing papat ini sak liyane telunjuk niku. Jadi niki namung disiapne untuk duduk kok. Pas ilawah niku. Niku mboten lagi digenggam ngeten mboten. Sing sunah dicolne nang aja diterne seke. Dicolne liyane digenggemne di ngeten sing siji dicolne ngeten. Tapi dereng duduk kok. Mengke pas ilawah nembe isyarah tapi duduk. Jadi sing kiwa niku dibeber, sing tengen gegep sejak awal dia duduk. Sejak awal gegeme. Mboten ke arep duding lagi gegem. Lah niki sing pas niku sejak duduk awal sampun gegem. Sing gegem namung 4 jari, telunjuke namung ditempel ngeten to. Nah niki sing sunah ngeten niku. Jadi gegeme sejak awal ya, setiap tasawuf duduk tasawuf niku gegeme sejak awal sing tengen. Nah mungkin niku mun digem sing niki telunjuke. Kenapa kok niki dilepaskan? Karena nanti disiapkan untuk isyarah atau duding waktu ilawah. Kenapa duding kok pakai telunjuk? Niki enten rahasiane. Karena di dalam telunjuk ini, pada telunjuk jari ini, jari telunjuk ini, enten saraf sing sambung teng ati. Beda nek jari tengah. Oh dudingnya kalau jari tengah, niki nyambungnya sana setengah ati, secara medis nih. Teng dakar. Dakar niku teng manuk niku lho. Lah niku hubungin. Jadi nek duding lek jari telunjuk ya, Bu. Nah, nggih, Pak. Nah, manten anyar duding karo iki nek isarah ora nang pangeran tapi nang bojone. Lah niku. Saya niku dudinge karo jari telunjuk. Nah, Bon. Selanjutnya, Bon. Jadi niku sing penting catatan gegeme sejak awal lungguh, nggih. Sing kiwa niku dilurusne kali dengkul. Niki ujung jari, ujung dengkul. Sing mriki digegemne sejak duduk. Nggih, mboten kok gegeme pas ajeng-ajeng mboten. Oh, sajenipun dadi nek wis ilawah niku pas ilawah niku adiniati mentauhidkan atau mengesahkan Allah. Nanti pas duduk asyhadu alla ilaha illallah niku niate meyakini pengiran niku tunggal esa, mengesahkan atau mentauhidkan Allah. Dan niku dari ulama iso padu utawa serempak antara hati sing mengesahkan Allah antara dengan lisan yang sedang ilawah selain Allah. Tiada Tuhan selain Allah. Berarti mengesahkan Allah dengan gerakan jari. Jadi hati, lisan dan tangan kompak mengesahkan Allah. Selanjutnya duduk iftiros di semua duduk sholat selain duduk akhir. Semua bentuk duduk di sholat itu disunahkan, sunah ini, sunah hayat dengan gaya iftiros selain duduk akhir. Duduk akhir itu duduk yang selanjutnya diakhiri dengan salam. Ini duduk akhir. Lah kok nanti duduk tapi tidak diakhiri dengan salam? Duduk bar duduk niku cik ngadeg meleh. Nisbati makmum masbuk misalnya, makmum sing keri imame wayahe salam ku cek ngadeg maneh. Berarti makmum gak oleh napa niku tawarruk tapi iftiros. Tapi tiyang sing boten ajeng salam bar lungguh niku diarep sujud sahwi. Masya di sujud tasawuf akhir nek diarep nglakoni sujud sahwi sik saklunge salam niku sing disunahno lungguh iftiros. Lungguh iftiros niku pripun? Iftiros niku kan lemekan gitu lho. Maknane niku lemekan. Iftiros niku cara tiyang jeblokan niku maknane
lemekan. Lemekan apa? Lemekan tungkak, lemekan polok. Makanya lungguh niku nglungguhi sikil, bokonge niku numpang sikil. Wo. Nggih. Niku jenenge iftiros. Iftiros niku maknane lemekan, maksudnya bokonge dilemeki karo sikil kiwa niku iftiros. Semua duduk sholat niku iftiros nglungguhi sikil kiwa. Sing sikil tengen mancat niku ora berjebolane tok. Nggih, tapi semua jari sing sae lho niki nggih, sing sunah nggih, semua jari. Maksudnya ora gur mancat iku ngadepno nang kiblat pada kaki, paket pada jari kaki iku maksudnya ngoten. Dadi nek tahiyat nika maksudnya mancat niku ngadepno jari-jari sikil niku ke arah kiblat. Dadi kudu madhep nang melengkung lho, ning jero lemah iki nggih. Dadi kudu madhep kiblat niku lurus mriko. Niku nek cek saged cek normal lho nggih. Tapi nek wis angel wis napa wis gringgingen wis kan nggih boten napa-napa kok niku namung sunah. Sing paling sae niku wau nglungguhi mata kaki utawi polok niku bokonge. Kaki kanan mancat sampai 5 jari niku madhep ngulon ngoten lho. Nah mboten namung jempolane tok ngono. Mungkin nek jempolane tok berarti sing mlebu swarga jempolane tok. Jadi maksudnya mancat niku ngadepno kiblat jari-jari kaki. Won. Duduk, kemudian sunnah ayat selanjutnya adalah duduk dengan tawaruk saat duduk akhir, yaitu duduk seperti iftiros dengan menempelkan pantat pada alas sholat kecuali makmum nanti. Jadi podo koyo nunggu iftiros wau neng gak dilemeki kalih sikil bokong dibablas nang sajadah nang tempat sholat. Sikil kiwane sing nang iftiros dilemek mau digeser nganan tok nih tenjobo ning mriki. Lah tapi sikil kanan pangga sama mancat sampai 5 jarinya ngarah ke arah kiblat. Niku jenenge duduk tawaruk. Tawaruk itu dari warkun niku bokong. Maksudnya lungguh karo bokonge dhewe. Nek wau kan iftiros lemekan bokonge dilemeki polok sikil niku. Jadi istilah napa iftiros kali tawaruk niku ya krana saka bahasane iftiros niku dari firos niku lemek, maksudnya lemekan sikil, lungguhe lemekan sikil. Nek tawaruk arpun dari bokong berarti lungguh karo bokong kene lemek ini. Selanjutnya sinten niku semua orang ketika sholatnya lungguhnya itu mau langsung salam, maka dia disunahkan tawaruk lungguh langsung nempel bokongnya ke alas sholat niku. Lah sing mengke tesih ngadeg meleh, makmum sing keri niku ora rakaate utawi mengke sakderenge salam cek mlampahi sujud sahwi mboten disunahne tawaruk, sing disunahne pangga iftiros. Oh cek sujud sahwi mau ra kunutan aku, mau aku lalen nambah sarakaat, berarti kan sunahne sujud sahwi. Lah niku mengke masuk tahiyat akhir sing disunahne mboten tawaruk tapi iftiros pangga nglungguhi sikil. Niku pas sujud sahwi ping kedua nembe tawaruk terus salam. Niku. Napa kok ngeten niku? Nah niki kan hikmah juga. Nyapa nek tasawuf awal iku kok nglungguhi sikil kok iftiros, terus nek arep salam kok langsung bablasne gak dilungguhi. Soale nek iftiros niku wong jarep penyat melih, jarep tandang gawe melih, jarep ngadeg, jarep sujud sahwi. Niku enteng nek iftiros, ngoten lho. Omong ngene arep ngadeg malih kan enteng, nggih lho. Omong iftiros dilemeki sikil ngeten niku wong ajeng sujud kan gampil. Tapi nek tawaruk pun ngeten kok arep ngadeg niku rekoso. Ya nek jek enom kan enggak apa-apa nek wis rada sepuh, rada lemu ini kan wah dadak nggih, tengkrangan nggih. Arep sujud rekoso, arep ngadeg rekoso. Makanya sujud sing langsung tawaruk nungguin tempat kelas niku nek bar suguh niku wis gak tandang gawe malih kecuali salah. Saged dimangertos sih hikmahe to. Nah nek ngedongnya kowe enak. Jadi nyapa kok tawaruk, nyapa kok iftiros sing ngeten niku. Nyapa kok iftiros soalnya tandang gawe maneh, menyat-menyat itu gampang enteng. Nyapa kok tawaruk kok langsung plek. Iku soalnya wis bar, wis nyaman lah, wis gak arep nyapa-nyapa kok arep salam tok. Nah niku ya. Niki hikmahe. Terus selanjutnya salam yang kedua. Nah ini termasuk sunnah hayat
Assalamualaikum yang pertama niku napa niku rukun salat, tapi salam yang kedua noleh niki, sing kedua niki sunah ae. Berarti mau gak dilampahi, mboten napa-napa. Misale Assalamualaikum warahmatullahi langsung 12 balik kanan. Mboten napa-napa. Soalnya salam ngiwa yang kedua niku hukumnya sunnah hayat. Dilampahi saya mboten dilampahi mboten sunah sujud sahwi. Tesih kathah di antara kula waos cepet mawon melihat ke tempat sujud nek pas salat niku ojo jelalatan teng pundi-pundi, membuka kedua matane nek salat niku panggah melek sing sae. Nek gak khusuk sing sae mboten melek tapi merem sing penting tidak berbahaya. Engko berbahaya ya kudu melek. Melakukan jeda dengan ukuran baca lafaz subhanallah di 6 tempat kon mandek sik jeda. Napa 6 tempat niku antara takbiratul ihram dan doa iftitah. Allahu akbar sakdereng kabira niku mendere tumakninah niku termasuk sunah ya. Sing kedua napa antara doa iftitah dan ta'awud bar kabira walhamdulillah niku wa anamna muslimin niku. Terus sakderenge auzubillah atau bismillah mandek sekedap. Niku jenenge jeda. Niku sunah ya. Nomor 3 napa? Antara ta'awud dan surat Al-Fatihah mandek sih. Niku nggih termasuk sunah ya. Yang nomor kawan antara akhir surat Al-Fatihah dan lafaz amin waladhdallin mandek sih. Ampekan lage amin niku sunah ya. Mandek niku lho jedane niku. Nomor gangsal antara amin dan membaca surah. Amin mandek sih tarik nafas ganti nafas baru lagi maca surat. Yang terakhir antara surat dan rukuk. Jadi mau surat rampung mendel sih jelas langsung rukuk. Mandek begitu dengan kira-kira maca subhanallah nembe Allahu akbar rukuk niku termasuk sunnah. Terus memanjangkan bacaan pada rakaat pertama dibanding rakaat kedua niku sunnah. Jadi nek rakaat pertama sing dawa surate. Sing rakaat kedua niku ndek niku langkung sae. Jadi misalnya surat napa rakaat pertama niku surat Baqarah nggih. Rakaat kedua niku kulhu niku sing sae. Nek diwalik niku makruh. Nek rakaat pertama kulhu, rakaat kedua malah Al-Baqarah. Hikmahe napa? Hikmahe kenek nggih ngenteni makmum sing telat ngoten lho nggih. Dadi ora ketinggalan rakaat. Nek kedua kan wis wong keri panggah keri. Sak rakaat. Dadi rakaat pertama niku lek dawa engko teko keri barang cik oleh sak rakaat cik iso bareng salame. Itu lho ya. Niku hikmahe. Dadi termasuk sunnah hayat adalah memanjangkan bacaan atau rakaat pertama dibanding rakaat kedua. Terus duduk istirahat ketika bangun dari sujud sebelum berdiri. Ya terus bar sujud kedua niko ora langsung ngadeg tapi lungguh riyin leren lungguh. Nah saat nate persani to bar sujud yang kedua ajeng ngadeg niku malah lungguh sik gitu. Niku ora kok lali. Niku sunnah. Niku ora lali niku jenenge julusul istirahat, lungguh gawe leren. Kadang kan ngeluh barang ya sujud suwi niku. Balik proses peredaran darahe lagi dingin ngadeg nggih. Ben ra gliyut-gliyut nek langsung ngadeg. Lenggah. Yen niku sunah, termasuk sunah dilampahi sae ditinggal mboten sunah sujud sahwi. Jadi enten kesunahan sujud napa niku duduk istirahat nggih menika lenggah sekedap sak mantunipun sujud yang kedua sakderengipun ngadeg. Lah gangune berapa? Lamanya berapa? Lamanya itu di bawahnya duduk tasahud awal. Jadi oleh suwi, sing penting gak lebih lama dibanding duduk tasahud awal niku waktune. Ya tasahud awal itu 1 menit ya berarti setengah menit lah istirahat. Toh minimal damel cukup damel tumak. Nah niku tasawuf napa niku duduk istirahat niku mboten lali tapi sunnah abad. Terus yang terakhir niku nggih berhias salat niku pranten munajat billah napa nggih bebisik karo pangeran, sowan karo pangeran ya sing apik nggih, sing suci ora kur suci tok tapi ya sing apik. Salat sing apik nek pakaian khusus sing mahal-mahal apa ora arep bodo kok tuku sowan pangeran niku. Arep sowan maksudnya bebisik karo
pangeran, sowan karo Mbah Lurah yang macak semua apik lho. Adus sik minyakan sik mosok karo pangeran malah napa oblongan. Nggih, oblongan. Don sing rupo ya sing apik wis napa tayumen ngoten niki ya wis ndang dipensiune ganti sing sae. Mosok badan karo sowan pangeran apik badan. Iki termasuk sunah berhias ketika sholat. Pun niki mawon untuk kesunahan, mungkin kalau ada pertanyaan monggo, tapi niki belum dijawab oleh Pak Amin. Ada 10 pertanyaan dan pertanyaannya lumayan berat-berat dan aneh-aneh. Niki monggo niki langsung ulun sempur, tapi mulai jawaban itu ya. Dan insya Allah valid karena saya persiapan betul untuk jawab ini. Ada waktu betul. Ada dalilnya, Quran hadisnya, kitabnya ada semua. Niki dijawab niki riyen nopo pertanyaan sing spontan monggo kula balaken teng moderator. Nuwun sewu nggih Pak Kur. Saya belakang maca niki. Matur suwun nggih niki ilmu ya audit ji. Tadi kita nek salah tompo kadang ilmu Pak Ewake semono ditinggal. Jadi niki mau cuma awake dhewe ben ngapus ilmune ngoten wae nggih. Amunten. Niki dan niki biasanya jam 12 niki pun bar. Lah niki pas jam 12 pun lajeng Pak nembe pertanyaan. Niki enten sing ajeng tanglet ketoke mau ilang tanglet mboten monggo nek tanglet kula riyen nggih. Nek mboten niki langsung jawab pertanyaan sing mlebet. Langsung bagus. Nggih sing pun mlebet niki hadis kula wasrien napa jenengan langsung mawon mun monggo. Kula wasrien nggih. Nomor 1, Gus, ada orang mau naik gaji untuk biaya dia menjual tanah sawahnya sendiri. Padahal ibadah haji dalam rukun Islam, bagi yang mampu, yang ingin saya tanyakan, apakah sudah termasuk kategori mampu orang tersebut? Padahal sawah tersebut termasuk satu-satunya sumber perekonomian bagi mereka. Mohon penjelasannya. Nomor 2. Nomor kali, bagaimana hukumnya membayar hutang pupuk dengan melebihi nominal hutang? Semisal harga pupuk itu 225. Nah, ketika panen songkok marmit dibayar 250. Engkang kados mekaten menika bagi engkang ngutangne napa diparengne napi Gus? Nomor 3, anak siapakah bayi yang lahir dari hasil perbuatan zina? Mohon penjelasannya. Gus 3 niki ngon. Ribut. Nggih, historian nggih. Engkang sepindah wau orang naik gaji betul sawah. Padahal sawah itu merupakan satu-satunya sumber penghasilan untuk kebutuhan hidupnya. Terus pertanyaannya, mohon penjelasannya. Apakah sudah termasuk kategori mampu atau istitoah? Syarat wajib haji itu kan salah setunggalipun istitoah. Istitoah itu mampu baik secara fisik, secara bekal, secara perjalanan. Ya, apakah orang seperti ini termasuk mampu? Nah, ini ngeten. Kalau memang sawah itu merupakan satu-satunya sumber penghasilan untuk kebutuhan primer hidupnya, dengan dia menjual itu untuk biaya haji, akhirnya dia menjadi orang yang tidak tercukupi kebutuhan dasarnya, maka hajinya ini haram. Hajinya haram. Enten dalile tadi baru deh teng hadis Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi pernah dawuh ngene. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kafa bil mar'i isman ayyudhi'a man yaqutu. Cukup kanggo wong iku mendapatkan dosa
sing wis menyia-nyiakan wong sing menjadi tanggung jawabnya. Jadi dengan dia jual tanah, sawah dan seterusnya, akhirnya sing sebelumnya itu kecukupan wajib kebutuhan primernya itu terpenuhi, begitu pulang dari haji menjadi miskin atau menjadi melarat. Dan ini haram budal ini. Teng fikih malah dijelaskan itu semua harta itu kalau memang masih menjadi kebutuhan pokoknya, kebutuhan dasarnya, itu hak keluarga. Haji itu hak Allah. Dikatakan sing didhisikno, sing diprioritasno itu hak manusia dibanding hak Allah. Kenapa? Li fakrihim wa ginahu. Krono kawula iku fakir, Gusti Allah iku sugih. Niku dasar ulama. Jadi orang oleh gur nekat atau memaksakan diri untuk naik haji kalau risikonya bisa menelantarkan keluarga. Ini haram nih, haji ini haram. Dan terus tiang sing wajib kewajiban haji, nek haram haji ini berarti dereng istitoah. Nek dereng istitoah berarti ora wajib. Nek ora wajib ngelakoni ini, mboten dereng haji atau mboten daftar niku mboten dosa. Bon, niku. Nomor kalih, bagaimana membayar hutang pupuk dengan melebihi nominal hutang? Sebenarnya regane 220. Terus pas panen saka marem dibayar 250. Ngeten nggih. Jadi niku utang napa tuku, Pak? Utang napa tuku? Nek utang niku ya balik napa sing diutang, nek tuku niku iso bayar cash, iso bayar carry. Nek memang tembungi utang, utang niku kan termasuk ibadah sosial, kegiatan sosial. Kalau adol tinuku niku komersial. Jadi golek bati. Neng saiki kan utang itu dijadikan sebagai bentuk komersial. Orang mencari keuntungan saka ngutangi, ya. Saka ngutangi niku ngutangi. Saking utang, saya pengen dapat keuntungan dari memberikan pinjaman utang. Loh ini sudah tercerabut dari asalnya utang piutang itu jenenge utang itu nggih nyileki nulung kan ngoten. Tapi nek sakniki kan mbok malah mentung jare nulung tak tulungi nyo tak silih-silih kan. Kok tapi engko balekno dobel, balekno luwe. Lha iku berarti golek bati ora kok nulungi. Lah nek golek bati ngoten niku jenenge riba. Betul lagi ya? Bon, dan ini pengen jelas nih utang rabuk 200 bayarnya soko senenge 200 ditambahi dewi selawe parang nopo mboten yo malah oleh sae termasuk qardul hasan utang sing sae ngeten iki ditambahi nek nyaur tapi inisiatif tambahi itu bukan dari wong sing utangi tapi murni dari wong sing utang. Lah iki bedane kali riba. Nek engko tambah ono 100.000 sing nyaratne ngenten niku wong sing utang niku dadine riba, riba kordi, riba utang. Tapi nek gak disyaratno ya sebalekno 200.000. Wah, aku panenan akeh wis tak tambahi 20.000 yo tambahan matur sebagai bentuk terima kasihku. Niki malah saya. Jenenge qardul hasan nang hadis ini kok inna khiyarakum ahsanukum qodaan. Sapi awak-awakmu sing paling apik nek nyaur. Nek nyaur luwih apik. Jadi padha nambaine, padha wewe bunga. Tapi kalau inisiatif itu bukan dari orang yang minjami, tapi dari orang yang pinjam, niki jenenge qardul hasan. Utang sing ngutang, bayar utang sing apik. Tapi nek sing nyaratno tambahan niku saka wong sing ngutangi niki jenenge riba. Niki nek utang lho nggih. Tapi nek ini jual beli misalnya ngenten rabu sak iki nek kok cash 200.000. Tapi nek kok bayar sepane 250. Lah ngenten iki sanes utang, tapi bek ajal. Kredit itu lho nggih. Kredit itu bayar carry, jual beli. Ngeten niki pareng soalnya munggure wektu ini termasuk sesuatu sing iso diaji kerto. Awit tandur sampai panen 3 sasi.
duitku ora iso tak tanjakne iki krana cipok gowo rungkuk bayar. Pomo tak tanjakno tak nggih modal niku aku wis bali 50.000. Lah akhire sumben wae tak dol regane rabu nek cash 220, nek kredit bayar panen 250. Ngeten iki sanes utang tapi bayar keri bek takjil atau bek muajal ning arane niku pareng. Dan terus nek jual beli pareng, nek utang malah langkung saya soal inisiatif nambah ini wong sing utang, sakne sing utang ini sing utangi engko balik 250. Lah niku jenenge riba. Nek teng pertanyaan niki wau kan sing krana mareme to niki wau. Krana saking mareme paling akeh akhire matur suwun tambahi 20.000. Niku sing maringi sae, sing nampa nggih Pak pareng. Niki tenen critane niki teng setunggal sahabat Kanjeng Nabi utang unta setahun, umur setahun. Terus akhir ditagih dan Nabi wae bayar. Yo, golek ono untaku sing setahun. Mboten enten dengan Nabi niki enek sing setahun luwih niki lho. Ora enek ya ora apa-apa jubuken. Lho, nek kaya ngono pripun kuwi riba? Enggak, iku krana matur nuwunku. Nah, akhirnya dawuh Kanjeng Nabi dudu riba kuwi iku inna khiyarakum ahsanukum qadaan. Dawuh Kanjeng Nabi ini saapi-apike wong iku sing nek nyaur ku sing luwih apik. Ngeten nek umur setahun dibayar setahun setengah niku nek penting gak dijadikan sebagai klausul transaksi sebagai persyaratan, maka itu termasuk qardul hasan, nyarutang sing luwih apik. Niku pareng Pak dikatakan sebagai utang piutang. Sangawe pareng ditampi oleh wong sing memberi utang, terus umpama dianggap jual beli pupuk dengan kredit pareng. Ngoten ya. Nomor 3. Selanjutnya, anak siapakah bayi yang lahir dari hasil perbuatan zina? Mohon penjelasannya. Jadi maksudnya zina itu nikah di luar, apa niku niku lahir di luar nikah yang sah. Niku ngene, umpami sampai kandungan itu lahir ya, ibunya itu enggak menikah. Jadi sampai anak itu lahir kok ibunya enggak menikah. Derek duwe bojo terus anaknya pun lahir. Niku nek Imam Syafi'i mengatakan dia hanya bernasab ke ibunya. Enggak bisa nasabnya itu sambung karo ayah atau laki-laki yang berzina itu. Atau ayah biologisnya istilahnya. Betul sakit. Nek sampailah anak lahir derek lagi. Lah saat ini nek sing hamil di luar nikah ini nikah sak dereng anak niku lahir, cik meteng niku langsung rabi. Rabine iso ae karo wong sing ngetengi utawa karo lanang liya. Lah niki ditafsir. Umpama rabine iku karo wong lanang liya. Sami mawon, pokoke karo lanang liya utawa karo wong sing niku sing napa? Sing zina niku. Rabi terus anak iki lahir di bawah 6 bulan dari pernikahan. Jadi misalnya nikahnya Januari, pun ambil ya, terus nikah Januari. Bulan 6 itu berarti Juni, Pak. Juni, berarti Mei kok pun lahir, belum ada 6 bulan dari pernikahan ini. Maka anak ini menurut Syafi'i, madzhab Syafi'i boten saged disambungkan nasabe kali bojone sing itu. Nek lahirnya sebelum 6 bulan dari pernikahan ibunya, betul sambung kak. Nasib nggak bisa dikatakan anaknya bojone sing itu, betul sakit. Tapi nek lahirnya di atas 6 bulan, gitu. Misalnya bulan Juli lahir, atau bulan Agustus, September lahir, lebih dari 6 bulan dari pernikahan ibunya, niku maka secara hukum dia dianggap sambung dengan suaminya ibunya itu. Sekalipun suaminya itu bukan orang yang berzina, maka anak ini akan otomatis sambung ke suami ibunya itu. Kalau tidak di li'an itu dinafikan, ini bukan anakku. Ketika suaminya tidak menolak itu anaknya, tidak mengingkari itu anaknya, maka secara hukum dianggap intisab. Intisab itu sambung nasabnya dengan ayahnya. Kalau lahirnya setelah 6 bulan pasca pernikahan ibunya.
Tapi nek lahir saderenge 6 bulan dari pernikahan mau Mei niku pun lahir. Nah, itu mesti dudu sperma dari suami atau pernikahan apa niku hubungan setelah pernikahan. Pasti ini hasil dari sebelum nikah. Tapi lahir bar 6 bulan, nah niku ada kemungkinan bahwa kandungan ini berasal dari suaminya. Karena aqallul hamli batas minimalnya hamil itu adalah 6 bulan. Ngoten nggih? Niki menurut satu mazhab Imam Syafi'i. Jadi global ini menurut Imam Syafi'i, nek ibu ini niku dereng nikah, mboten gadah bojo maksudnya, mboten rabi. Sampai anak niku lahir urung rabi. Berarti anak niku mboten gak duwe bapak, mboten. Secara hukum lho, gak duwe bapak secara hukum. Sekalipun secara biologis ada. Secara hukum gak punya bapak. Berarti nasabe sambung dengan ibu. Tapi nek yang hamil itu nikah sakderenge lahir anak ini diperinci wau nek lahir sebelum 6 bulan dari pernikahan ibunya, maka tidak bisa sambung ke suaminya, nggak bisa menjadi anaknya bapaknya secara hukum nih. Bojone ibu ini ku mboten saged dadi bapake anak nih kalau lahirnya sebelum 6 bulan dari pernikahannya. Kalau lahirnya setelah 6 bulan dari pernikahan ibunya, maka anak yang lahir ini bisa sambung atau suaminya itu bisa menjadi bapak dari anak ini secara hukum, kecuali dinafikan itu diingkari, ini benar-benar bukan anakku. Niki satu mata. Nek madhab lintu ya tuh. Waqala Abu Hanifah intazawwajaha qabla wad'iha walau biyaumin lahiqo bi alwalad. Kalau perempuan yang hamil di luar nikah itu menikah dengan laki-laki, nikah itu diadakan sekalipun sebelum kelahiran, sebelum lahir, sekalipun jaraknya cuma sehari. Jadi sesok lahiran saiki rabi. Kalau lanang, wong lanang, mbuh sapa lanang maksudnya sing jarak zina atau bukan, maka menurut Abu Hanifah anak ini nasabnya sambung dengan suaminya itu, sekalipun baru nikah sehari sebelum lahir. Jadi besok lahiran saiki rabi. Itu menurut Abu Hanifah sambung nang bojone sing wedok. Masa itu ayah biologisnya. Sing zina lanang si A, bu sing rabi karo si lanang si B. Maka anak ini menurut Abu Hanifah sambung ke B. Bapaknya adalah B, secara hukum loh. Secara hukum. Dia mengenai Abu Hanifah. Bahkan menurut Imam Lintu, nek gak pakai populer, khilaf ulama, memang khilaf. Enten sing mengatakan ya tetap sambung. Anak zina iku ya bapake ya tetep wong sing duwe sperma. Mas yo gak rapi. Niki sebagai ulama sing mboten populer. Khilaf ngaten. Kenapa? Dalam Al-Qur'an wala taziru wazratu wizra ukhra. Dosa seseorang itu nggak bisa dilimpahkan kepada orang lain. Anak ini ketika anak ini kan korban bapaknya lah namanya. Lah, sing dosa kan bapaknya. Ketika anak itu mulai lahir gak diwehi bapak, gak dihukumi gak duwe bapak, anak itu ikut menanggung dosa bapak. Quran yang mengatakan wala taziru wazratu wizra ukhra. Orang itu nggak bisa menanggung kesalahan atau dosanya dilakukan oleh orang lain. Lho nek koyo ngono Qur'ane gak iso iki menanggung resiko dengan tidak memiliki bapak. Sehingga nek gak iso, ya tetep bapake sing jajak zina iku masuk gak rabi karo kowe. Ngenten ulama sing ngeten iki. Makanya ini termasuk perbedaan ulama, tapi nek Syafi'iyah nggih sing awal wau, sing Abu Hanifah wau, sing penting sadurunge lair rabi masuk jarak sedino pangkat sambung karo bojone sing wedok. Nek menurut ulama lain sing boten populer niki panggah sambung nang sohibil ma. Sohibil ma itu pemilik mani niku, pemilik sperma. Bon. Monggo lanjut, Pak. Jauh ngarep dosa pun kula tawane dilanjut napa tesih enten 7 niki. Dilanjut napa dilanjut? Nah, boten enten kula ajeng taklet. Niki saya enten 7. Iki nek
mriki lan iki wingan wekdal jam dosa dilanjutke mos napa dilanjutke kali niku. Soalnya jamnya pun anu napa dilanjutke teng kene gerengan. Iki mungkin teng gerengan nggih giliran berikutnya. Lanjutke iki pun dalu ke wayahe iki giye tengah matun, gak sesuk jalan sehat. Iya nah. Pun nanti nggih pati dimriki nggih. Ya nggih bahan teng kene. Napa Pak Ali? Gak oke, bro. Oh, bro. Dan sebelum kepada Pak Ustadz tadi tanggal tinggi masalah kulhu. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Macam yang letak-letakan ada sebagai orang Allahu ahad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bedane kulhu mateni dal kawe mateni ta. Menika napa maknane ben-benten napa boten nyuwun keterangan Pak Ustaz. Nomor kali masalah nazilah tunggal kunut wonten ing dinten Jumat. Yen kula biasa wonten nggih teng mriki nggih wonten. Jelalah niku imame lali boten donga kunut akhire dijoli sujud jawi. Niku termasuk kabeh rukun napa boten nyuwun keterangan. Kabeh tiganipun menika wonten tiyang ingkang boten saged ngadeg salate kalih lungguh. Niku asal imame napa boten termasuk jamaah kala wau sihat sedaya. Semanten matur suwun. Sing bismillah kul huwallahu ahad kalih kul huwallahu ahad nggih tak kalih dal ya sing loro sing dal tak kalih nggih maknane ya benten dal tak nggih ahad niku berarti esa ahad niku ora paham maknane nopo nggih niku mawon dadi nek sing niku mengke makmume saged Allahu ahad terus imame ahad niku gak sah tapi nek padha-padha gak iso Allahu ahad kul huwallahu ahad pape ahad wape sak makmume sah. Ngeten nggih. Nek mak imame umi niku mboten saged maos kelawan leres, makmume yo umi niku padha ra iso niku salah sah. Tapi nek imame ora iso, makmume pinter-pinter ora sah. Jadi niku pun ngeten nggih. Terus pentingnya dadi imam niku. Terus Jumatan kunut nazilah nggih. Usume nazilah jare corona ngeten nggih. Terus lali terakhir sujud sahwi. Ya niku mboten pareng nek nau niku termasuk napa nazilah. Kunut nazilah itu bukan termasuk sunah abad tapi sunah biat, berarti mboten disunahne sujud sahwi kok dilakoni bisa batal kalau tahu. Amdan dan aliman sengaja dan tahu. Nek gak ngerti ya ora ngerti kok. Nah niki mungkin jenengan Jumat jemben kok ngimami lah kita nazilah terus sujud batal jenengan pun ngaji pun ngertos gitu. Tapi nek demben kangen dereng ngertos berarti mboten napa-napa. Terus yang terakhir wau salat duduk imame lenggah ngoten nggih. Makmume ngadeg sedaya. Niku sah soale makmum jamaah niku sing penting imam salate imamku yakin sah, makmum yakin sah. Tapi nek makmum yakin salate imam gak sah niku sing mboten bareng. Jadi nek wong salat gak iso ngadeg, salate lungguh dadi imam. Makmum yakin mboten salat imam niku sah. Wong dhek memang gak iso ngadeg kok. Sah mboten? Sah to? Lah nek sah berarti awake dadi makmum nggih pareng. Ngoten nggih. Niku nek hukum sah mbotene. Nek bicara afdholiyah sing paling utama nggih benten nggih. Sing paling sempurna, sing paling baik dari segala aspek bacaan, kekhusyuan, kewiraian niku sing paling utama dijadikan sebagai imam dan sing terakhir sing paling dicintai oleh jamaahnya, oleh makmumnya. Itu pun. Pun nggih. Pun. Terus niki kula bali-bali bilih
ngaji NU pulang ngaji wonten Masjid Giringan. Nggih. Terken Pak MC. Para rawuh hati wonten ingkang sakala hormati, mekaten punika anggen kita sareng-sareng estu mugi kita saged mendhet ilmu saha manfaatipun anggen kita ngaji wonten ing dalem punika agar kita amalaken wonten ing ibadah-ibadah kita sehari-hari. Amin. Acara sengajipun inggih punika doa. Namung saderengipun doa ing kawula sedaya kirang ing kula matur kula nyuwun ngapunten. Doa kawula sebab manten Mbah Yai Rofi saking kawula Allahumma fi ila pamitorik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo kita sareng-sareng berdoa. Bapak doa berkah sing ndonga kang sing amini pingkati. Monggo Allah Subhanahu wa taala sami terjadipun. Kita berusaha sing ndonga kang sing amini pingkati terjadi podo. Bila sampeyan monggo sareng-sareng berdoa mugi menapa ingkang sampun dipun sampaikan dening Mas Taim estu saged beto kemanfaatan keberkahan khususipun dumateng kula panjenengan sami. Allahumma amin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ayyuhallazina amanu sallu radhiyallahu tabaraka wa ta'ala bi sayyidina rasulina ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma hamdana fil amkafin azita ya rabbana rahman bil jalali wal karim wal mustaq la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Hawla wa la quwwata illa billah. Allahumma inni as'aluka wahida hadza samad ya samad wa la walata wa ya man lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma innaka hamdu la ilaha illa anta wahdaka la syarika lak man badi'as samawati wal ardi ya tanzil ikram ya Rasulullah hamdan barakallahu wa hamdan jitukan kan zalim al-muqtam wa masyana kan dunub wa zalam tanajjaz min katsiran wa anzal ma'udusam ja'alika farullah wa rasulullah ya Allah. Allahumma awridna min dhulmatin wal fahmi wa aftah alaina ma'qadana wa hasin akhlaqana bil hilmi wa sahmina khairah rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma kahamna wa dzukka wa kamta rahman ridwanika. Allahumma kahamna wa karam kanajukan janaka. Allahumma kahamna tanasaka wa sibatanika. Allahumma inna nas'aluka al-Qur'an wa al-din wa al-karim wa al-atim samawati wal ardh. اللهم انك انت بشر قدير اسالك بحق ما دعوتك به يا الله اقضي حجتي وحجتنا يا الله ما اتيت من عبادك الصالحين من عبادك الصالحين سبحان الله عدد خلقه ورضوان نفسه وزينة أشهد كلماته ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على خلق محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين. بالفاتحة. Muhammad